Alah Kang, jan morning lho Kang, kayoke Kang. Iki pesenane sapa nek Kang? Aku kaya pengen lho Kang. Iki paketan 16 jutaan. Bayo lah kok larang neh lho Kang. Mbak ajol iki aja larang-larang Kang. Ya aduh kuwi kira-kira pirang in ae Kang? Supe 15 in kali 2, middle 8 in kali 3. Lah tambah apa nih lo Kang? Iki tambahin. Ada power, equalizer, crossover dan mixer. Kuwi nggak totale kuwi nggak Kang? 16 juta kuwi nggak Kang? Ora oleh kurang tau Kang, kira-kira Kang. Kurang sithik ngono lho Kang, jajal Kang. Wah aku ki yo pernah iki yo tau ning gonamu. Lah dikurangi sithik Kang. Ora iso wis pas ki regane. Wis ongkire apa urung Kang? Urung. Ya jajal Kang. Di cek son anu Kang, aku lagune ego wong tuwa kayak jajal di setel nih Kang, jajal Kang. Oke bosku, untuk yang mau order lanjut WA, untuk nomor WA tetap sama ya, 085 234 723 332. Untuk lokasinya di Desa Buduk, Kecamatan Wadungan, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Matur suwun.